Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sembarangnya awake dhewe kudune bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Alhamdulillah. Assalamualaikum Mas Percil. Waalaikumsalam. Jauh-jauh datang dari Jakarta. Iya, iya. Ingin bertemu dengan Mas Percil di sini. Siap. Ini Mas Percil. Iya, saya sendiri. Yang pernah di penjara di Hong Kong. Iya, iya. Ya Sayyidi ya Rasulullah, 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 ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika, asrokol badru alaina, faktafat minhul tujuru, mislahul nikmah ro'aina, khotu ya wazda sururi, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika, sorone dadi wong tani, salate aja nganti keri, apa maneh wis waya tandur, salate aja diundur-undur, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika, main remi ayo dilakoni, aduh ayo dilereni, main remi ayo dilereni, kudu togel aja nganti lali, wah kudu togel, iya kudune dibasmi, main remi aja dilakoni, kudu togel kudune dibasmi, omben ayo diterusne, arak Jawa mending Tuban wae. Ojo ngono, ndak boleh. Ndas mumet terus aku biaya. Omben iki kudu dilereni aja dilakoni ya. Didoi. Ya, ben main remi aja dilakoni. Kudu togel padha dilereni. Omben ayo do didoi. Yen perlu padha ya dibasmi. Ya Nabi salam alaika, Rasul salam alaika, Habib salam alaika, sholawatullah alaika, bapak ibu kudu dilereni. Nyapa tuh jadi bapak ibu ini? Bapak ibu nyapa? Orang nyapa. Tapi ngono. Iya. Tangannya dia ben mekrok. Bapak ibu ki dihormati. Sing didekne awake dhewe, sing nganggung awake dhewe. Oke. Bapak ibu kudu dihormati. Yatim piatu ayo disantuni. Rondo enom ayo diopeni. Rondo tuwa ayo dipateni. Tak ya Nabi. Sing rondo enom guyu.
Sing rondo tuwek dangklek kuwi Sil. Iya Pak. Dumeh aku wis kaya kresek. Ora nek ngono Pak, dipateni aja nganti nyenengi wong lanang meneh lho Pak. Rondo tuwek iki kadang ditinggal bojone, mesakne menggawe dhewe ya dijakati. Kuwi Pak. Aku milih penyanyi sing biru. Ndi sing biru? Aku milih penyanyi sing biru. Wonge dhuwur, atur lotok lemu. Tak sawang-sawang wajahe ayu. Rodok rene ancen iki seneng aku. Sayang sini cantik sini. Tet anu golek rokok ning pati Tet. Apa kene gak enek rokok to? Ora enek. Ben rada adat lah mosok apene momen karo wong wedok enek tempat sampah ning ngandinge ndak apa. Ayo sayang, sayang ndang rene yo. Rodok rene iki prawan apa rondo? Aku pengen cedak rono. Yen rondo mesti jebol nih kloso. Agak sini. Tet, Napa? mulai sih. Jarene njaluk ade. Ngono sih. Subhanallah, astagfirullahaladzim. Saya kan sudah. Aku kan wis janji toh, nek sekali siji ya cukup siji. Siji ya toh. Awakmu masyaallah, subhanallah, astagfirullahaladzim. Nyapa. Awakmu nyapang wong wedok kene, ya Allah. Awakmu nyapa cekel-cekel ngene, gak oleh. Hukume piye? Subhanallah, astagfirullahaladzim. Ndak boleh saya. Begitulah. Ya cok malah awakmu sing akeh. Rumah saku. Iki ngono padet. Iki ngono dulure dhewe. Oh, dulure dhewe. Iki ponane Mas Imam. Iki lho, ora percaya lho iki diomongi klambi biru ya ta? Tak klambi biru iki adike Mas Imam Sutiono karo ponane Pak Didik Mukriyanto. Iki Mas Imam iki ya rene kau. Rene. Mas Didik barang bolone dhewe. Oh iya. Apa? Engko tak omongi awakmu. Koncone dhewe. Adik namanya siapa ya, Dek? Mic-nya mana, Dek? Iki gak digawe ngemik, Dek. Apa? Iki digawe ngene. Oke, kalau rumangsaku. Ini saya mic-nya. Coba baca. Lho, tanganmu lho nyapu karo masaku. Pengen. Namanya siapa, cantik? Namanya Rena. Rena? Nggih. Renahno ta jenengmu? Sakal sanjenengan. Iya, Rena aslinya pundi nun sewu? Tong. Rena aslinya pundi, Mbak? Asline nggih Cina, tapi nggih blasteran Jawa. Anak-anak Gibas. Nah iya, Pak. Iya, Pak. Nggih. Anu, jalan mriki wae kalih sinten? Dalem? Mriki kalih sinten? Kali adik. Adik. Nggih. Lah, Mama, mboten tumut. Dalem mboten. Mama sapa? Mama Bia. Ya Mama iki to calon mertua to, Dek. Wah. Mbak Rena. Nggih. Asline pundi, Mbak? Asline Bojonegoro. Bojonegoro. Bojonegarone pundi? Napa to takon mae pengen? Mboten napa-napa. Bojonegoro pundi? Badhe napa? Mboten anu masalah kirim paketan kan genah. Oh, ngaten. Paketan apa? Kinten-kinten paketan napa? Awakmu duwene apa arep kirim paketan? Tak tukane pulsa wis 5.000. Oh ya kurang no. Jaluk Aku ya. biasanya minimal paket data itu ya 100.000 itu satu hari. Wah, 100.000 sedina. Ya mau ora. Aku ning Surabaya 350 sak jam kok. Piye maksudnya kowe nyapa negatif omongmu lho iki pulsa. Isi pulsa iki Lah ya ora padha ngisine lho ora padha ae. 350 Surabaya ning kene berarti murah. Murah. Kuwi Tak tambahi selawe, Mbak. lah kuwi ngapa to nambah selawe berarti. Ya cocok ngono tenan malah. Anu berarti satu hari 100.000. Kuwi wis komplit, Mbak. Komplit biasanya nggih paketan berapa giga ngoten lho. Wah, giga. Giga ki gaduk-gaduk lho. Ngomongnya udah terlalu nutut.
ora lutut kutet, ora lutut. Ya aku ora tau ngerti ngono-ngono. Ora tau karaoke kowe. Karaoke iki piye? Lah sesuk tak jak sesuk. Loh, aku ora tau karaoke. Aku ngene. Apa kuwi jenenge? Tuku es krim. Mbak Rena ya? Nggih. Mbak Rena kesini tadi sama adik. Sama adik. Asli dari Bojonegoro. Asli dari Bojonegoro. Bojonegorone non sewu daerah Pilang Kencang. Lho? Pilang Kencang apa? Pilang Kencang iki ya, Lah, kilang minyak kuwi lho. Masa diane sapa Bojonegoro Pilang Kencang. Mbak Bojonegoro kota. Nggih, Bojonegoro. Cedak alun-alun. Mboten. Masjid, Mbak, masjid. Masjid. Ya niku Pundi masjid. belok kanan. Oh, alah, ngarepe bakul bakso. Lah niku nggih leres-leres. Kono kuwi. Nggih. Lho, ngarep kuburan iki kayak bakul bakso. Lho, burine Bocah kuburan. iki demit. Burine kuburan. Burine kuburan pas. Oh. Endi? Alah mbuh diawur eta Mas aku. Mbaknya hobi apa Mbak? Hobinya. Hobi saya sukanya panjat-panjat. Menek. Ning dhuwur apa ning ngisor? Ya nang ngisor nang dhuwur, kadang tapi penak nang dhuwur timbang nang ngisor. Wah. Iki berarti tukang manjat iki. Iya. Kasih walang. Ya ora ning ngono berarti panjat-panjat iki bocah seneng ning dhuwur, seneng ning ngisor, Tet. Ora seneng ning tengah ya, Mbak ya. Gak penak. Yen aku ning dhuwur. Lah, ora iso kowe ndek kowe. Nyak kowe lah. Wong ngendek iki punya cara. Carane? Ya sing ora ngerti ini. Ayo apa? Iso ya Tet carane. Tet, ndenan Tet. Keduwuren lho sampeyan Penak. iki piye Apa iki Mas? nasi? Iya ya. Piye to? Ndenan. Iya ya jangkrik. Ora mangsa aku jajal aku ya padha. Piye? Oh, apik Tet. Beda karo sing ning omah. Dia omong ora percaya. Sayang. Oh iya. Dikano Tet, dirayu Tet. Dirayu. Aja gelem, Mbak, aja gelem, Mbak. Aja gelem. Iki lho nyapo, ngono kuwi lho nyapo. Ngadeka lho iki lho masa wong ndek malah lungguh. Lah, ya ngono lho. Lah. Mas. Mas ning su dadi asu. Tet, aja madhep ngisor. Pas cok cengel kono. Iki ya ngono meneng ae lho masalah. Aminor. Hanya ada satu. Terus nih. Di dalam hatiku hanya ada satu. Awas. Dalam ingatanku. Pak Kis. Aku nyapot. Aku ngene lho, Nak. Cebol yang ngomongane. Ini tak ciak dhewe. Yang ngono lho kan rasa kayak kuwi. Lho, delak anjane yo masa ndak kena iku. Apa eneng Ada. eneng mure ning kene? Ada di sini. Aja mbok cekel, Mbak. Modot mure malah mbok cekel karo Mas aku. Aja. Hanya ada satu di dalam hatiku. Apa iya, Mas? Hanya ada satu dalam ingatanku, pagi, siang, dan malam. Hati selalu terbayang. Wis tuwek biayaan. Wajahmu duhai pujaan pusing orang. Siji mung riko nang ati misor selawase separo raga iki ya romo kanggo sayang cantik, aduh, Tet, aja gelem Tet, ngantem untu, ngantem untu, beset kabeh,
Maafkan sayang. Enggak apa-apa. Maafkan. Sesuk aku radus. Lah nyapa? Meni. Abuh we. Ora apa-apa. Ora apa-apa kowe. Gajal awakmu iso ora? Anu ki. Wow! Masih bersama Cakunda. Hei. Ayo kita bunuh, Bro. Apa mbok bunuh? Iya, sorry. Yuk, hadirnya. Wow. Rege Mister H. Tu samane laga. Buati. Yo, Bro, yo. Rege Mister H. Tu samane laga. Jesi muciku mujesi curani laga dil merah nil gaya lucu ke Yo ta keri enak rasane keri enak rasane cori enak rasane kremes iki tang dirasane wae kalau lagu apa adek kalau bisa adek nyanyi apa dong kalau saya boleh tahu gitu loh adek nyanyi apa ya Mas arep didol ya masa mungkin tutupi ora kena udan goblok Nyanyi lagu apa ya? Ya apa-apa, mari ini masih terang. Tunggu aja. Oke, nyanyi lagu apa? Oke, sembarang banyak. Gak ada judulnya sembarang. Gini Pak. Ya. Lagu kalau nggak megah kelangan ada korban janji. Iya. Juga ada sawangan. Ada semuanya. Apa? Korban janji aja. Korban ya? janji. Nadanya, Mas, untuk perempuan. Nadanya untuk perempuan, untuk Mbak Rena. Iya. Yuk. Ya, coba. Deng, nadanya Mas. Jreng. Telu Mas, 30. Kebacot. Wah, keyboardnya dimatikan. Tapi enggak apa-apa. Dad. Oh, itu. Coba ya. Dan bawalah kowe. Itu nada wedok. Jangkrik cacat. Coba. Dan bawalah kowe lunga biyen kae ra ono mesane aku siti wae sayang ngaboti tresno nyaru lalu kau tinggalkan aku tersakiti sendiri di malam itu kowe lunga pas aku sayang Salam bagi saya. Aku raketi salahku lalu kau tinggalkan aku bersanding dengan kekasih baru. Apa
kekasih barumu. Terima kasih adik. Kita kembali monitor masih bersama Campur Sari Tobaati dan banyak artis-artis selanjutnya yang akan kita tampilkan. Ini juga artis dari Surabaya khususnya, Bakul Cilok Bro. Ini teman saya yang ada di sini. Tuban Mas, Tuban. Apa ini apa? Mendem. Rumang sakit ora oleh penyakit masyarakat. Penyakit masyarakat enggak boleh. Tidak diperbolehkan. Minum tidak boleh. Ya. Tombok togel tidak boleh. Tidak diperbolehkan. Itu larangan agama, larangan negara. Siap. Awakmu ya spray. Spray Mas. Alhamdulillah. Iki ning kene ning awake dhewe gini Pak Paino. Pak Paino. Pak Paino Luar biasa Pak Paino. Good. Oh my. Wah, Apa? Good apa? Good time. gutem ini. Roti ngono lho goblok. Kok iso gutem rumah Pak Paino luar biasa. Tenan. Nanggapne Campur Sari Tobaati komplit. Dagelane percil CS. Wah tenan. Mlebu omahe mak bleng. Ngarep Mas. Tumpukan jajan piro enak. Pak Paino. Mlebu kamar bleng. Tumpukan aku ados ki piro Pak Paino. Mlebu dapur bleng. Tumpukan beras karo gulung piro Pak Paino bro kuwi. tak terus mlebu kamar mandi bleng. Tumpukan kumban lho Mas. Pak ancene rong buah goblok. Lu ancene rong buah. Belum sempat coy. Saking sibuke duwe gawe. Kita di sini menghibur. Enggak mau ngomong-ngomongan tok tapi menghibur. Contohnya lagu kalau saya tadi sudah nyanyi sudah. Mas Kuntet juga sudah nyanyi. Sudah nyanyi? Sudah. Lagunya apa? Kalau anak-anak muda di sini paling gak itu lagu-lagunya anak muda. Ya. Lagu yang lagi viral kemarin. Oke. Lagu Seventeen kemarin Mas. Minta nada 17 kemarin diingi. Oke, untuk semua warga masyarakat kerasaan tenang ya. Ini ya hujan hanya sementara. Ini hujan hanya sementara. Kita tunggu sampai jam 6 pagi besok. Yo kemblok kabeh goblok. Bersama-sama mudah-mudahan hujannya cepat reda. Amin. Semoga menjadi hujan berkah. Amin. Untuk semua warga masyarakat Paringan. Oke, kita goyang sama-sama. Kemarin paman datang, pamanku dari desa, dibawakannya rambutan pisang dan sayur mayur.